Nek bahasa Jawa kok iso lho bahasa Jawa. Lah kadung later ditelepon. Arep ngedit dia lho. Piye sidone? Ya wis telepon aku angkat lho. Ora njaluk nomormu ditelepon. Telepon atau dia angkat Pak Adire. Ora sida ya ora apa lho. Ora sida ya ora apa. Wis sida kok. Nomor nek ning kono. Gak ning gonmu ke. Dia iki kae hujan lho.